kijing ya. Ya jagat Dewa Bathara mangestu para jagat. Saksuwene aku nganglang jagat Miderbawana kok iki ketemu kewan apa menungso? Kewan. Oh, kewan. Enak sok tekok Kewan kok saged tata jalma to? Lho mbok menawa kewan wis ana sing bisa tata jalma lho. Oh. Ora kowe kuwi sapa? Kula. Heeh. Tangklet kula. Iya. Nami kula. Iya. Sing lawas napa sing anyar? Sing anyar kena, sing lawas kena. Iki wektune wis wengi aja dawa-dawa. Nah. Sing anyar dereng dadi. Iya. Sing lawas rusak. Iya. Nggih, pun. Nami kula Oh, Petruk. Petruk. Nggih. Kowe sapa sing kira? Lho, kok bablas? Lah kira Mas. kira. Aku ana kene. Oh, teng mriku to. Kowe kuwi sapa? Al. Al? Al. Al sapa? Alkohol. Lambemu. Gareng. Oh, gareng. Lah ke do tekan kene iki ngopo kok padha nangis? Kula dereng jantek kok lho. Oh, durung to. Ah, kesalahan. Kowe jenengmu sapa, Bagong? Denmas. Hah? Tapi Ngopo? jangan baleni ndang. Jenengmu sapa, Bagong? Cah ngendi to iki? Kok iso ngerti ya? Wis, iki sing tekan pener ini. Iki suhuk. Kula niku ngupadi bapak kula. Ah, Lah wong tuamu ana ngendi? Dipun ical. Kok dipun sulap kok. Dipun petani wau. pateni. Pateni. Lah iya, Apa? petani. Pateni. Petani. Pa Pa ten ten ni. ni. Pateni. Petani. Pa Pa ten ten ni. ni. Petani. Pateni. Aku mau ngenteni dere nyandi ngono lho. Kula niku ngupadi bapak kula. Kowe goleki bapakmu. Ludinge aja rene. Bapak kula Semar. Heeh. Nek wis ketemu, Ajeng kula junjung, kula subya-subya napa nyuwune badhe kula upamane ora Badani. nganti ketemu. Iki kula goleki terus niki. Kula nangis. Hah? mbok sabiyantu, mbok menawi Oh, kowe njaluk tulung. Yen kowe njaluk tulung bakal tak tulungi. nggih. Ah, ngoten lho. Mara gage sawangen ana ngisor gendayaan kae ana wujud sandangan. Nggih. Mara gage enggonen kae Nika. sandangan kadewatan. Mungkin saged Oke. ketemu bapak. Wis to, aku sing tanggung jawab. Kula nggih nggih. Yo. Ya kaya ngono kuwi sing arane anak sing bisa mikul Dah. ngisor wit gendayaan. Walah, Jan. Bocah sing bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa ya. Nadyan dikaya ngopo, kowe tetep anake Semar ya Badranaya ya duda manang munung. Wis sak kecekelmu ora dadi apa? Entene niki kula bagian iki. Kowe kok apik to, Reng? Tambimu apik, ngeneanmu apik. Niki pun tentekan. Oh iya, ora apa-apa wis sak Sing karepmu. tenggene nonton Jan gak kados kados pundi? Yen wis padha dandan kaya mangkono kowe bakal ndak aku dadi anakku. Wah, mangke rumen. Dugon nika sinten? Aku Bambang Cahya Buwana. Oh, Cahya buat. Cahya to. Nganti kelalen. Heeh, aku lali mau. Bingung golek bapak kuwi mau kok. Dados Wis. kula
Kowe mengko yen ketemu menungsa utawa ketemu pawongan goleka jeneng dhewe-dhewe. Kula. Ya ing kene engko margane bisa ketemu kelawan wong tuamu. Dika. Mangestaken dawuh. Metune telat. Tejo sulaksana tejaning wong kang nembe prapti. Miturut saking pengageman paduka, paduka menika salah setunggaling narendra. Lajeng jejuluk paduka menika sinten? Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, paduka menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Wonten ing jagat menika mboten jangkep papat. Kula menika ing Sudimastani Bambang Cahya Buwana sinuwun Prabu. Kasinggihan mila mekaten. Nggih. Padha ngaku dhewe-dhewe. Kula Cakrabuana. Kowe Cakrabuana. Nggih. Hus. Malah niroke iki lho. Banjur kae sing mburi kae. Ton, kene lho Ton. Kowe kuwi kula ta. Iki sapa jenengmu? Cakrabuana. Kula Cakra Baskara. Cakra Baskara. Nggih. Lho kok Cakra Baskara, Cakra Baswara ki pusakane Sinten Prabu Kresna lho. Aja sembrono lho kowe. Sembrono cakra ndasmu pecah lho malahan kok. Gantinen. Lah dalah jagat. Cakrabuana 2. Wis Cakrabuana KW. Ora iso. Lho. Kowe tak wenehi denger nek bingung. Kenapa? Kowe Cakra Jiya. Luwih pantes. Menika kelompok ketoprak Sinten Prabu. Banjur kae sing sawiji Cakrabuana 3. kowe lah dalah jagat Dewa Bathara. Jagat-jagat piye? Hus. Lha iki Prabu Kresna rumangsamu. Kowe kepengin kualat karo Prabu Kresna? Nggih ampun. Ngene, Cahya Buwana. Iya kados pundi Sang Prabu? Tiwas kebeneran. Cahayamu mancorong mertandani kowe mentas meguru sawijining pandhita. Aku bakal nyeroyo kalawan jeneng sira, gelem apa ora? Nggih. Jaragan kula menika mider bawana menika nembe tapa ngrame tegesipun tetulung marang sapa wae sing butuhake pitulungan. Ing menawi wekdal dinten menika, Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ingkang badhe nyaraya dhateng ingkang abdi kula. Kula namung sagah sendika ngestakaken dawuh. Namung Cakrabuana. nggih kados pundi Sang Prabu? Para kadang-kadangku Pandhawa ki lagi kablithuk. Sajake padha kena kemayan dening Begawan Kilat Buwana kang bakal madhangake perang bakal disuwak banjur manunggalake Kurawa lan Pandhawa. Nanging dheweke nganggo tumbal yaiku wujude ayam cemani kalawan boga sampir. Lah kaya mangkono kuwi aku kepengin mintos raya kalawan jeneng sira supaya ngendarat Kilat Buwana saguh apa ora? Nggih, menawi kersa paduka Sang Prabu kados mekaten kula namung sagah sendika. Namung kula nggih kados pundi? Kok nganggo namung ki kepiye karepmu? Namung kula nyuwun lirunipun utawi wonten opahipun. Jer Basuki mawa biyaya. Lah, jare iki tapa ngrame kuwi paring tetulung. Satriya kuwi darmane sepi ing pamrih rame gawe kok njaluk opah ki kepiye karepmu? Nggih. Sinuwun Prabu, menika namung kangge sarana kemawon. Oh, ngono. Boten wujud raja brana, namung kula nggadahi panyuwun kalih cacahipun. Apa? Ingkang angka setunggal, ing benjang menawi tumapaking perang ageng antawisipun Pandhawa kaliyan Kurawa,
kula kepareng lenggah jajar kalian paduka sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Kaya mangkono tak saguhi sak banjure. Ingkang jangkep angka kalih kula nyuwun marandanipun Kyai Lurah Badranaya Randane Kakang Semar. Iya. Yo yen ngono bakal tak pinangkani marang gage kendaraten Kilat Buwana Cahya. Kula aturi pirih sawetawis Sang Prabu. Ayo, Ger. Mriko, Pak, monggo. Goleki Kilat Buwana. Oke, nggih, Pak. Aku tak mlaku dhewe. Ayo para gage dijampangi lakune Cahya Buwana. Sang Begawan. Anggen kula bekaka ingkang sepisan Sri Bathara Kresna mboten kasembadan kapindhone kula malah tanding yuda kalawan Gatotkaca lan Abimanyu ingkang mboten narimakaken tumbal boga sampir lan ayam cemani. Banjur Bramangkara kepiye pantuk gawe kulup? Iya. Mboten. Ora entuk gawe lho. Sapa sing jalare wi garing pakaryanmu iku mau? Lho, sapa kae? Lho, Jaya Mrata, ayo gage rebutan. Ayo jangan mati. Jagat Dewa Bathara. Iki mono klebu sandangan wayang wong anyaran kabeh iki. Milenial. Bangsane apa iki? Jit. Kok bangsane Jim? Mengko ta teja Sulaksana tejane wong anyar kang nembe katong. Sapa kang dadi sinambating wangi? Yen sudi mastani aku Begawan Cahya Buwana ya Bambang Cahya Buwana balik. Sira kuwi sapa? Aku Begawan Kilat Buwana. Oh, kalingane kowe to sing gawe rusak tatanane Lho, lho, lho. negara Ngamarta ing tanah Jawa iki. Dasare apa gawe rusak tatanan negara? Ora ndak kikipi, yen to aku krungu pekabaran yen to ing Ngamarta utawa ing Ngastina ana salah sawijining pandhita ingkang mapan ana negara Ngastina kepengin ngrukunake Pandhawa kelawan Kurawa. Ya pancen tak ajab menawa Pandhawa lan Kurawa rukun bakal ora dumadi perang gedhe kang inaran Baratayuda Jaya Binangun. Yen ngono kowe bakal ngowahi kodrat jangkaning dewa Kilat Buwana. Weh ladalah. Jangkaning dewa kuwi durung karuwan kelakon nanging tumraping Kilat Buwana kodrat itu kuwi bisa diwiradati. Ah ya ngono to Kang Slumaku. Pancen bener, yen to kodrat kuwi bisa diwiradati nanging mung caramu sing kleru. Klarune ana ngendi mara gage jlentrehno. Yen kowe bakal ngowahi kodrat gene ya, kowe kudu ngorbanake menungso. Siji, menungso kang ulese ireng cemani kaping loro wong kang boga sampir. Yen nyata-nyata kowe bakal ngrukunake Pandhawa kelawan Kurawa memayu hayuning bawana kudune kowe ora nganggo tumbaling menungso. Mapan iku wis dadi paugeraning Kilat Buwana jer Basuki mawa Baya kabeh niat kang becik iki mawa pangorbanan senajan to wujud nyawane menungso boga sampir.
Apa ora kena dilironi yen to kudu ngorbanake nyawane menungsa diganti dilironi nganggo nyawaning kewan. Ora bakal bisa diluruni kanthi nyawaning kewan. Yen ngono aku bisa nemtokake kowe kuwi klebu pendhita ning pendhita kang cacat. Pendhita Jaliadi ya kowe kuwi dudu pendhita kang satuhu nanging kowe iki wujuding pendhita prewangan. Weh lah dalah gugu karepmu dhewe Cahya Bawana. Yen to kowe ora nyarujuki banjur karepmu apa? Abot sangganku minangka dadi utusaning jagat kene nentremake ing jagat iki. Yen to ana menungsa kang gawe dardah, aku kang bakal nyingkirake kalebu kaya dedapuranmu Kilat Rayang lebur. lebur. Ayo ditempake apa kowe sing mati. Us. Ayo. Wah! Sapu, sapu. Aduh. Ayo. Cahya Bawana. Petro, Bagong. Kowe lah jagat Dewa Bathara. Awit namastu namasidam sekarang Bawana langgeng Bagong ora tatanan perang kok nganggo jewer iki ulun ki Bathara Indra lho mbok nggo dolanan ki lho. Lah wau medeni Mengke jewer kae to, Gong. Sing jewer iki sapa? Mengke jewer kae. Aku ra jewer. Wis to. Iki Bagong iki gareng apa Bagong? Iki gareng apa Bagong? Ambuh. iki kualik. Walik. Oh alah. Makane. Gareng, Hah, pun pas niki. Petro, Non Timbalan dawuh. Bagong iki mau lara-lara piye kok
iki ana kawujudan kowe wong telu ki. Banjur Paduka pukulun Bathara Brama. Iya, Ngger. Titah ulun. Tresna, ulun ki Bathara Indra. Inggih Paduka pukulun Bathara Indra. Lajeng menika kala wau larah-laranipun menapa kok ngantos Paduka ngejawantah? Ya bot-bote pancen ulun kuwi sabiyantu kalawan kalawan Rama pukulun. Oh ngaten. Banjur Cahya Bono mau nding? Sekedap. Petro, Enten sing ngamuk. Wonten gempa. wait, tuh, Lah, Bagong minggir, Bagong. ki apa to ki? Walah, cahe wingi. Kok ndara bagus kan ndara kudara kados karnaval malah. Tuturi. Kakang Semar, Kula sinu. iki kok malah bebingung rasaku ing sekawit aku ki nyeroyo kalawan Cahya Bono. Lah Cahya Bono iki mau ana ngendi Kakang Semar? Ini Cahya Buwana. Lho. Dadi Paduka kuwi mau Kula Cahya Buwana. Lajeng- Cahya Buwanane niku kula. Kilat Bono wonten pundi? Bocahe Kowe lah kalah jagat Dewa Bathara. niki Bathara GTT niki. GTT niku napa? Guru tidak tetap ya. Bapak, Apa sayang? Bapak, Piye? Bapak ora mati. Ora Mbok mati. ngawur wae iku. Aku seneng Pak Eji urip. Lah iya. Pukulun Bathara Guru. Iya, Kaki Kresna Karan. Inggih. Kula badhe miterang Pukulun. Paduka ngejawantah wontening Madyapada. Memba-memba Kilat Buwana menika wigatosipun menapa Pukulun? Karepmu apa, Guru? Kakang Ismaya yekti jeneng ulun ngejawantah memba silih warna begawan Kilat Buwana arsana di marang adek-adeking para Pandhawa. Ingsun sedyarsa murungake Baratayuda ki mawujud pacoban nyajajaki lawan batine para Pandhawa. Raden Agung pangaksamamu Kakang Ismaya. Iya. Ning kowe kuwi rajaning dewa sing ngerti abang ijoning lelakon. Banjur aja sakwiyah-wiyah kaya mengkono. Anggonmu bakal murungake Bratayuda kanthi srana tumbale kuwi boga sampir lan menungso kang ulesi iring cemani ngono nyatane wae ora bakal gawe tentrem ning malah gawe geger sak negara tak kandhani. Mula ngene Kakang Ismaya, aja darbing kanepson nadyan to jeneng ngulun wis kabadaran dewaning Suralaya ingsun nedya ngudhunake wahyu katentreman lan kasantosan tumrap para Pandhawa. Banjur iki ngono bebarengi lakon iki Pandhawa bendaraku entuk wahyu katentreman lan Antuk kasantosan. wahyu dasar mangkono Kakang Ismaya. Iya. Ae gegek satulita. Ndara Canaka, Ndara Werkudara. Iya piye Kakang Semar? Sinuwun Puntadewa. Kepiye Kakang? Pranyata sampun terang terwaca. Ngendikane Sang Hyang Jagat Girinata lamun ing dinten menika Paduka bendara-bendara kula kasinungan wahyu kasantosan lan katentreman. Mula kang saka kuwi Guru Iya, nilake gunging panuwun kang tanpa upama dene kabeh lakon kang mbok repta kang mbok gawe iki nyatane bendara-bendaraku antuk wahyu kang bisa kanggo njaga wutuing negara. dasar mangkono iya. Nanging eling dan eling para guru
Besok meneh aja nganti gawe geger kang kaya mengkene. Tundane kabeh kuwi mono ora bakal antuk pepadang. Ning iki mau yen to aku ora tumandang, mbuh dadine kaya ngopo. Mergo urip kuwi kudu nindakake wewangsaning para pinter. Cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa guru.